Dolan-dolan ning kota karo golek panganan. Halo guys, dino iki aku arek lunga, iki aku isih macak. Mari ngono aku iki nggawe baju, terus aku macak nyetil. Ketoke wis muar tenan iki aku nggo sabuk. Kukut-kukut terus aku ngerjani sing liyane. Iki aku isih arek ngetokne motor ya. Mari ngono aku kan karo bojoku juga iki lungone karo keluarga. Biasalah saiki kan aku nang ndi kan ora dhewean maneh. Nggawa bojo, nggawa indil loro, terus aku ya enek maneh. Karo pamanku juga kan kene kan urusane ya karo pamanku terus karo mbakku juga. Mari ngono aku iki sik nganggo kaos kaki ya kayak nek penampakan apa kayak anakku indel sing nomor pertama kae. Mari ngono aku wis rampung iki ya tiba-tibano iki aku ya wis ning dalan wae lho iki cah. Aduh cepet banget sih kayane iki ya. Iki isik isuk lho iki kayane jam 7 kayane mau iki. Terus mari ngono aku ki wis tekan kene. Lah tibano aku wis jedul teko kota wae iki ya cah. Bakno aku ki ya urusane ning bank iki lho, Cah. Mari ngono ya biasalah, ngerti dhewe urusane ning bank iki karo apa? Ya karo duit. Mari ngono ning kene iki ya aku ki sik enek upacara barang. Mari ngono wis rampung upacara, ya aku langsung munggah ning lantai 3 urusane iki ning dhuwur ora ning ngisor maneh. Dilut meneh urusane wis rampung, mari ngono aku ki langsung labas ning pasar. Lah iki wis tekan ning pasar to, Bakno. Ning kene aku ki arep golek apa jal? Golek daging sapi. Ning kene aku mlaku ya iki. Kene iki ya daging apa wae iki enek sak umbruk, cacat ning kene iki. Delengenku enek daging murni juga, enek nenggon kikil-kikilan kae tetelan iki. Akeh caca. Ngerti dhewe to? Lah iki lho aku karo bibiku ki mburung sak kaya iki. Akeh tenan. Rampung golek daging sapi karo tetelan aku ya langsung nyekek ning kene iki karo keluargaku ya, Cak. Karena wis awan juga kan. Mari ngono ya bar rampung mangan ki aku ya langsung mulai. Ya wis cukup semene wae videoku ya. Dadah, sampai